Monggo Mas sing sir Punakawan Eping monggo saged DM Mas. Monggo sing purun, sing boten purun boten napa-napa. Dite sampean utuh wayang kula utuh. Sampean boten rugi kula nggih boten bathi Mas. Ibarat wong main bal-balan kosong-kosong, enggak saling mengegulkan, enggak saling jebolke gawang, jadi podo-podo kosong-kosong. Tapi lek sampean enggak sida tuku wayang iki, aku ora ngepal dote sampean 2 juta 3 juta iki 3 dina entek. Jelas jaluk putune, jaluk anake, apa meneh bojone sampean, mesti dijaluk kabeh. Paling sampean mun dikek dhuwit 50.000 kon nggo tuku persiapan lek bensin entek karo ban bocor. Paling karo rokok kretek. Iya Mas. Tapi nek iki sida sampean jiko, insyaallah duit sampean 3 juta lebih. Insyaallah dalam waktu 20 tahun yang penting wayangnya ora dicolong maling, wayangnya ora didol, wayangnya enggak digedhekke duit sampean panggah utuh 3 juta. Kalau ini bijian 1 juta sih bijian. Mas saya kalau Punakawan ini 36 saja. 3.500 enggak apa-apa. Nih barangnya baru. Ini bahannya kulit kerbau yang sudah mati. Kulit kerbau urip ditata jelas kebunnya melayu. Paling enggak penatae iso keselentak Mas. Iki Mas, barangnya pun barang baru, masih sempit. Rumah Bu Jadah, rumah Bu Jenang, rumah Bu Duduh Kuning Mas, rumah Bu Pekeliran Mas. Monggo Mas, sing sir, monggo sing mboten sir mboten napa-napa.